aja sok gampang janji wong manis yen to amulemis prasaja nimas agawe gelo mandek dhisik ya nduk laran dhisik ya ana iya mak iya wah sore kok wis gayeng ayo rekutu aja apik wis ora nyono ora ngirana awake dhewe iso sowan maneh ana ing desa Ndawu untuk yang kesekian kalinya no. Iya matur nuwun para bapak ibu uga para sesepuh pini sepuh lan sedherek sedayanipun ingkang tasih remen dateng cangik saking Ablak wis matur nuwun tenan. Iya. Nambah seduluran, nambah kekadangan ya no. Iya mak iya. Iki ujube apa mak? Iki ujube pernikahan utawa mantenan utawa ngunduh mantu. Oh ngono. Ora ana liya ingkang amengku gati ya kuwi Bapak Sumani dalah Ibu Sutijah. Oh ngono. Bengi iki wis kelakon ngunduh mantu ora ana liya ingkang putrinipun ya kuwi Mbak Tri Susanti. Oh iya, kang wis kelakon kagarwa Raka Mas Eko Rahman. Putra nandalem saking Bapak Sukiman lan Ibu Sujiati. Ngono. Awake dhewe tetep ndedonga lan memuji muga-muga Mbak Tri Susanti lan Mas Eko Rahman anggone mangun bale wisma ya langgeng nganti sak lawas-lawase ya no. Iya. Pokoke tak dongak-dongake muga-muga enggal kaparingan momongan. Iya. Ya kuwi sing iso neruske sejarah kok. Iya. Mula awake dhewe tansah ndedonga muga-muga Bapak Sumani sak kulawarga tansah manggih hayu tayu. Ayem tentrem kalis ing sambikala rubeda sengkala menapa kemawon tansah sumingkir dhateng kulawarganipun Bapak Sumani lan sak kulawarga ya tansah manggih rahayu kalis ing sambikala ya matur gunging panuwun iki mau panyuwunan ya akeh banget ya mulane dituruti siji mbaka siji sampai dhewe ya matur nuwun sinengkuyung paguyupan utawa karawitan angudi laras ya ingkang kapini sepuhan ya kuwi Mbah Taman ya minangka juragane no iya
Lan uga Sinengkuyung cacah ibu pesinden cacah jiro lupat papat. Uga Sinengkuyung sound system Javas sound system nggih matur nuwun. Wah ternyata suarane apik banget. Ayo beda ning kene iki mesine wis tenan build up kabeh kok. Ayo. JBL kok ayo. Beda karo nggonku. Apa? JBT. Mesin sound system ki kaya. Ayo. Go sound apa shooting apa iki mau aku lali. Ayo wis kowe kabeh padha ndedonga muga-muga Bapak Sumani sak keluarga tansah manggih rahayu. Iya. Sak bubare nggone wayangan ya Bapak Sumani sak keluarga ya nggone duwe gawe ya turah-turah. Iya. Iki ujube kuwi ya netepi ujar utawa ngluwari kaul no. Iya. Iki mau wis diluwari Bapak guruku ya kuwi Bapak Badrun. Ya, biyen nalika ujare kuwi nanggap wayang dalange Badrun. Ya, iki mau wis dileksanani Bapak Badrun ateges munagine keluarga Bapak Sumani sampun luar. Iya, wis kari slamete, kari seger kuwarasane lan kari panjang umure. Iya. Yo, ngaturi sing mat-matan sik no. Iya. Sinom. Sinom Parijata, sinom nyamat. Mumpung gamelan isih pelok. Yo, nduk Saritul. Kaya ngopo suarane? Ayo. Nyinom nyamat. Janji sabar aja kesusu parine apa kuwi sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu mlane rasa bungah kuwi ora beda kaya mbak penganten bengi iki ngono saka bungahe kaya dene pari kang jembar kang lemu-lemu ngono kae disawang katon seger iya subur wis iya bungahe mbak penganten kaya bengi iki. Monggo Bu. Kumandang suarane Kudu
kudu eling kang peparing. Iya, heeh. Wis monggo bacutke. Iki mau awake dhewe wis kelakon mampir. Iya, heeh. Ning dhuwur kono. Iya, uleman sawetara. Iya, terus banjur sowan ana kene. Heeh. Bacutke no. Pipa pabrik
nyamat dibacutke ning si kucing. Ya, iki ana nang wala tumiba ing pangkon diwaca. Diwaca. Yang terhormat Bapak Dalang dan Ibu Waranggono di pagelaran. Sak menika kula dari tuan rumah Bapak Sumani dalah Ibu Sutijah badhe nyuwun gending siji pari anyar kaping pindho caping gunung dibawani ingkang kaping 3 Rara Jonggrang gending sak menika katujukaken kagem para tamu sedayanipun. Matur nuwun tertanda tuan rumah. Oh nggih. Saking Bapak Sumani dalah Ibu Sutijah. Matur nuwun. Pari anyar no. Ya, mengko diaturi. Wis pokoke siji mbaka siji diaturi. Uga aku ngaturake gunging panuwun katur Bapak ya teman. Wah tenan kok. Pak aku siji iki jan sregep cak cek. Ayo. Witekne nggone dulure. Ya wis pokoke le ngrumati awake dhewe iki wis tenan. Kowe tenanan pokoke. Ayo. Bot-bote tresnane padhe ya teman marang awake dhewe sak rombongan ya no. Ayo. Matur gunging panuwun. Ayo. Gendinge pari anyar no. Ayo. Sing nembang sapa? Mbak Yuku Sri Ambarwati. Monggo pari anyar.
Biasane piyayi kene iki karemane kuwi gending tayub no. Ha iya. Wis pokoke ora kari. Daerah kene iki mesti gending tayub kuwi wis ora kari. Ha iya. Iki genten nanjake sapa? Mbak Sunarse. Iya. Jumeneng, jumeneng. Kaya ngopo suarane? Ha iya. Tak ngerasake suarane Mbak Sunarse. Ayo, ayo disepoti ya, disepoti ya, ayo. Ya tertata ya wong netra Sugeng dalu Mbak Narse. Nggih, sugeng dalu Mak Cange. Nggih. Sugeng pepanggihan malih. Heeh. Wonten ing dusun Ndak Awu. Nggih. Wingi jenengan ya mun keng mriki. Oh, heeh. Sing teng pundi niku ya? Saya teng inggil mriku. Oh, nggih no. Heeh, nggih. Nggih. Winginane niku nggih edisi tayub lho. Nggih. Meniku manu pratandha, Mbak. Apripun? Nek piyayi mriki niku tresno asih kali panjenengan nyatane nggih ditimbali bola-bali. Heeh, matur suwun nggih kagem priyayi Dudak Awu. Nggih. Nembang, Mbak, nembang. Nggih, nembang napa niki wonten panyuwunan saking ingkang Amengku Gati, Bapak Sumani nyuwun gending Rara Jonggrang. Nggih, ditayubke Mak Cange? Nggih to. Oh, heeh. Dasare piyayi mriki niku pandemen tayub. Ensih langen beksan tayub. Pripun Mak Cange enten sing nayub mboten? Mboten? Saderenge anu tayuban Heeh. jenengan paring ular-ular dateng temanten kekalih. Dipun dongake. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah lan warahmah. Cepet diparingi momongan nggih. Kedhian wis ngono kuwi dongane. Anjih, kawit kula alit nggih ngoten niku. Ha nggih, wis pokoke samawang. Heeh. Pripun Mak Cange niki diparingi jonggrang? Ha nggih. Heeh. Jonggrang. Sinten niki sing nyuwun jonggrang wau? Menika saking Bapak Sumani ingkang Amengku Gati. Heeh. Wonten anu Wonten disawer. apane niku? Kula disawer. Disawer napa? Sukun 16. Oh, nggih. Kangge panjenengan ngoten niku. Monggo, monggo Cak. Nggih. Rara Monggo. Jonggrang. Heeh, ditayubke. Pak Parlan malah dundum jamu lho. Oh, Pakde Parlan. Oh. Anjing. Iya. Ugi Bapak ya teman. Wah, matur nuwun. Spesial ingkang kagem Bapak ingkang menggugati nggih.
Kalian jangan lupa di tap-tap layarnya. Sekarang pisang-pisang kang sesaji karya Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mukal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi panita boyongan Jaka bendang kowe aja komalungko barang iki kanggo durung rampung bela bati kang Mas Prabu Kupala kang waseta lakune wana sekarang babat obat kowe wanita keparat yen aku lananging jagat putra ratu Damarmaya aku sekti aji bandung Bondowoso Roro jonggrang manuta sun pundhut karma iya bandung aku terpipi benang candi semu sewangi kutu titi dia jonggrang panuwunmu tak turuti ya mas jangkari goyang-goyang goyang iping ingin nyanti goyang singgol ingin nyenggol adik goyang-goyang goyang mosar sampai denger nyata sayakti nonton wayang yang canggih gayeng je nggih pripun niki yang canggih tambah setunggal Mbak tambah setunggal diparingi napa malih nggih Pak napa once
Caping gunung ngangge bawa wae. Oh nggih caping gunung ngangge bawa menika panyuwun saking Bapak Sumani saking mawon. Niku wau mangke kangge Mbak Fitri ta sinten? Nggih, niki wonten panyuwunan saking Mas Hadi Sukaryo. Heeh, kagem Mas Hadi. Menika panyuwunanipun Becak Pati. Becak Pati nggih ditayubke malih niki. Nggih. Sing penting jangan lupa di-tap-tap. Ayo di-tap-tap layarnya nggih. Iya. Apal aku ya meng kuwi kok. Macange iki saiki gaul lho. Lho lah kuwi di samping gaul ya sok kala mangsane menggauli barang kaya. Oh ngoten. Sing digauli ki sinten? Lho Saritul no kok. Hobiku mung karo Saritul kok. Liyane wis odak. Anje mboten pareng nggih. Wis pokoke agar ora kumpul karo sing lampu ya aman aku. Biasanya sok ngojok-ngojoki sing ora bener. Ayo, Becak Pati. Abiyen sing ngajari mungkin ya Mak Cangik kok. Aku mung sithik-sithik aku ngajari kok. Nek dene buweruh ngajari. Iya. Ayo Pak dibecaki Pati. Wis pokoke nek andeng ning ndawuh pokoke kudune los kudune. Kober, matur nuwun. Ayo monggo nggih di-tap-tap layare kagem Mak Cangik. Los iki. Anjir. Becak Pati mlakune alon prasaja sing nyopir sopan santun tata krama genjotane kate alus renger salah Becak Pati rena wengi datan kembang awir-awiri golek penumpang upaya ropo ora ninggal peraturan sing wis ana Becak Pati nyontong buron mawon angger kula mboten rugi sopir becak rena wengi pados rezeki yo dimon sekarane ayo bangun ra negarane Asame ora jamu kadang telo asawira ketemu pisan
ning ati gelo mong sarasane suwe ora jamu godhong meniran suwe ora ketemu temu pisan namung sepisan ditukoke sing oleh-oleh yen rarati aku ya amah ditakoke sing eleng-eleng naraseng kuwi aku ya ampun manem-maneman lara disambarke macedan ora ngambarke asawe ora jamu godhong bayam sawira katamu pisan ning ati ayem yo matur suwun Mak Cang nggih monggo duduk kembali matur nuwun iya iki genten adikku wedok ayo Mbak Fitri ayo sindennya kentir Indonesia ayo aku gumun karo bocah iki ana ayo iku ana dope sing pedhot ning nggon apa ning nggon cengel ayo mulane kuwentire ndak umum ayo ndek bengi ku anggere wong jaluki dhuwit waduh aku isin aku padake cah tipis aku dicakano aku ning ya ora apa-apa. Ayo, sepati ayo. Sepate wong donya ae. Wong donya padha eling kok. Bolo rangas iki ketoke sentimen karo aku kok. Kok bolo rangas piye to? Lah iki disawat tabuh demung wong akeh engko. Ayo go nek. Lah ora ngono lah diarani bolo rangas iki rumangsane. Diarani rangas kok ya ora entok saka rumangsane jenengan iki. Lah wae jajan senekane wis tiba kene kabeh entek. Jajan senek nampan ning kene kabeh entek. Lho apa iku jenenge nek ora rangas? Lho, iku tandane kuwi ngestokke lan ngerahapi apa sing wis diaturke karo ingkang mengku gati. Ndak ngono. Oh ngoten. Iya no kok iya. Oh nggih nyuwun pangapunten nyumatur suwun sanget kagem Kang kagungan kersa matur suwun rangas-rangas kula sak menika panjenengan rumati. Apa lho? Kurang ajar kok. Anak, ada apa sayang? Ada apa sayang? Ya ampun aku payu. Sapa ta? Ora ngono. Lho kowe kok dengaran ngelok aku njaluk apa sayang? Jake ndak kena ngomong iki. Biasane apa aku kok lali sayang? Ora ngono njaluk kok njaluk mie lho. Iya. Njaluk terus njaluk mie. Njaluk mie kuwi. Lek ku nuruti terus piye ngene iki, Jak? Ora usah turuti, ndak mari tuman. Nanti ya sayang, nanti ya. Engko wis diwe mie mesti njaluk liyane kuwi.
rangas-rangas iku coro-coro balanem nek ndi kabeh. Ora ngono kok teko dhewean iki ngopo? Lah nggih. Nduk Fitri. Dalem Mak Cange. Iki ana panyuwunan. Nggih panyuwunan menapa? Caping gunung. Caping gunung. Nganggo bawa dijembeng. Mak Cange. Anu dijenggleng kok dijembeng. Lah nggih ngoten jenengan kok ndadak tuman. Lah kok anut kaya lambeku. Aku sok kala mangsane ya katut kowe kok. Anjen ya sing marahi sampean kok, Mak. Ya ora no, aku kok marahi. Aku ku ndek ben aku ndek apan aku ku tau marahi kowe iki kok elek. Mesti aku Nduk sing ngaji sing bener, sing genah. Kan ngono dadi wanita sing dadi tuladaning para kaum-kaummu. Aku nek marahi iki ngono kuwi. Lah winginane Mak Cange iki marahi aku sing barang ala iki ditinggal. Sing barang apik digawa mulih. Lho, ra yen ngono to? Lho, lah iya. Tak nggo sing barang ala-ala tak tinggal tak buaki. Sandal jepit sepedhot tak buak, tak ijolno njaluk sing apik. Lho tegese kuwi ora ngono. Lha kudune piye? Duh. Tegese kuwi tumindak sing ala kuwi ditinggal, aja dienggo. Tumindak sing becik kuwi sing dienggo, maksude ngono. Lah sampean ora cetok. Layak kok anggere bar main kok nggo jajan pirang-pirang jebulane kowe gawane barang sing apik-apik nek gawane kuwi mau. Lah iya no. Oh, alah. Lah kaya ngene iki kok sisane rangas-rangas kirane ijeh tak go muleh. Nek kowe ngono kuwi malah kaya ngluwahi rangas iku. Angkrang pisan. Iya, ya. Ya caping gunung dijenglengke. Sing nyuwun caping gunung menika sinten nggih? Sing nyuwun menika Bapak Sumani. Bapak Sumani. Nggih. Bapak Sumani menika sing pundi? Ingkang kagungan dalem. Bapak Sumani. Sing ngagem koko. Menika ingkang ngagem nika ingkang angkat tangan menika. Telu-telune angkat tangan kabeh kok. Anek kersa kok nembang. Lah nggih. Pak Kudu Sumani kuwi. Nyuwun caping gunung, Pak. Nggih. Kula kudang napa pripun? Weh. Kok dikudang. Aku nek kadung karo wong sing model ngono niku pecinan kok. Piye maksudnya piye? Kudu tak kudang-kudang. Kok rumangsamu wis. Lah kulino ning omah iki kaya garangan lha ping apa? Ben dikudang bosot ijah dhewe kok ya. Ora usah melu kudang. Bosot ijah nyuwun pangapunten nggih, Bu. Wong nek ndi? Ngapunten terus. Ora apa-apa nyuwun ngapunten gak apa-apa ya, Bu ya. Bariku aku kesangoni nggih. Ala nek mboten nyangoni kula mangke geton lho nggih. Iya. Mulai. Mboten napa-napa nggih, Bu. Iki urung sepiro wae iki anu Nduk Fitri. Susuk lombok mboten napa-napa. Iki mengko nek wis jam 11 luwih, wah tenan iki kok gruduk rene iki kok. Penonton sing kondang ndut iki kok sing kok makna wis kebut larut ning kene. Ora apa-apa. Mengko nek kaya dhisik gelut kono gelut kene. Ya iya. Ayo biyen ning lor kono kowe wayange gelut sing ning ngisor melu gelut wae. Tukang syuting diteni ayo engko nek kadung gembruduk kowe dipancal nang geblak kowe. Ayo, sapa sing kae jeblok kae? Nyeblok nyampe nyungsep. Ya anyen ngono, urip kuwi ana sing ngono barang. Caping gunung dipun bawani. Nggih, kula aturi. Saben bengi karo mencolot. Mencolot? Jenggleng kok ya. Aku nek ning dhuwur wegah. Mencolot ora ana sing tak coloti kok. Mencolot ning isor ana sing tak coloti 50.000 metu wagas. Weh, iki. Mengko diparingi Bapak ya teman, aja kuwatir. Bapak ya teman sing pundi? Piyayine dhuwur mau sing daleme dienggo dandan awake dhewe. Nggih, Pak. Napa nggih, Pak? Wah, sampean wis kadung angkat tangan untung ora angkat kaki. Aku selak nyeblok lho, Pak. Lho, pripun? Nggih. Lah napa jenengan mboten kangelan nyawere? Nganggo genter iki mangke. Wah, wis bayaran nyawer. Wis bayaran. Bayarane wis tak utang ya, Pak. Iya. Kangge bayar mekar iki. Nyagerno saweran sajaan. Cangkemmu rada sumeh bengi iki, Tit.
anu Pit. Lho, mendina ya sumeh, Mas. Ah iya, bengi iki rada sumeh meneh. Kurang sumeh piye untuke tak garingno Mergo wis ora kuwatir meneh. Kesuk mesti Bang Mekar lunas ngono. Nah, rak iku ngono cita-citane kok. Dina apa sesuk, Mas? Wayahe kok. Iya. Ayo. Wes no, ayo pentit no. Lah kok gak krasa? Lho. Ayo, alek ku mumbul nganti tak jinjit-jinjitke, masa ora krasa. Yen memajang hamong nganggo jana kone piye? Awesane dhuwur ya ngene iki ae modele men mek ngene, wis biasa. Lah jalukmu piye? Gulung karo uda ngono? Lah apa ya? Aja. Saiki. Aja. Aja. Lah ketoke kok sajakane mbok kon tak cuwoplok tenan ngono piye? Aja. Aja, Mbah. Ora ono gayamu kok le umuk. Ketoke nek suwun. Upamane diyo ngono ya ora mungkin. Lah rumangsane sampean iki jane aku ana job nek dangdut palapa lho Mas. Aja mbok tenggah. Ayo nyanyi pakai bajune yang beda. Dangdut Jawa Timur kuwi? Iya. Dangdut Papala kuwi? Papala kok papala. Oh iya palapa kok papala. Iki wong nganu Mas, lah nek ning kene kan nganggo palap apa sabayaan. Kono nganggo baju renang kok ya. Bayaan ngene lho maksude. Iya. Ora ngono kok bener wae tiba salah terus aku iki. Ayo wis bengi iki kowe tempatnya salah dan dosa. Iya. Yuk. Pacitan ya ya. Wes bisa senut-senut kok terus iki. Orang ana iki mau mangane wareg. Ayo. Ketara. Wah, gede bengi malah gayeng meneh. Sithik ngung. Ayo. Pesawat teko. Apik ya. Sae. Ayo ndek bengi awake dhewe pentas ning Sampok. Ayo iki ning Dudak Awu. Ning Dudak Awu.
kadose kok anteng kaya ngono ndak suka aku ngene iki. Biasane sing rame ngoten lho. Heeh. Ayo kok tumben bengi iki kok rada anteng. Lah nggih kok anteng nggih. Ayo. Nggih, terus anu tontonan kakean. Heeh. Yo. Oh iya, wes ngono wae jane. Ayo, nggih ta? Nggih. Leres jenengan wanci, Pak. Nggih. Panas. Ayo yo. Sampai tiru dek bengi iki apa? Lah lho. Piye? Ora iki ku apik kok iki jenenge. Apik. Sak wonge apik kok. Ayo. Kelakuane ya apik kabeh. Iya. Iki jenenge apa aku ora mbok kandhani yo. Cake wis up sayang wis up. Anu sound systeme. Iya. Ayo takon lho. Kesuwen. Panas udan. Panas udan panas aleng capek guna Ngetan bali ngulon apa sediane kelakon. Weh, saiki ana Pak Sakera jaman ben-ben. Tak kira lho terus. Sakera ngono iki tung-tak tung-deng ngono iki. Tukinah. Kesuwen ayo bacoke. Iya, kesuwen. Iya. Iya. Panas udan. Panas udan panas. Oke. Tak boleh nakal ya sayang. Aleng. Loh, iki mang wis bar kok. Ora ngono lho, kowe iki njaluk tak kapakno. Lho, teng arek. Piye? Lah weh gagah ngene iki. Lah wong nyemprong kaya ape blondrokno balane lho. Ah salah ae kok. Wong kok seneng tiru-tiru. Nah ora ngono aku mbok blondrokno ning gethuk, ayo. Iki genten panas neh beh kapan lebare? Apa sayang dake aku takok dirimu ae, aku nek takok kono mumet. Nadian. Lah nek nggih ngono aku mang wis apa iku kok ya. Ha iya. Nadian wadon sarta ngono ya ngono. Iyo aku nek zaman berjuang sur kelingan anak-anak gunakan iyo aku jarene wis menang keturutan sing digadang
syukur syukur bisa Nduk Fitri, iki ana nawala tumibaing pangkon diwaca. Nggih mboten napa-napa iki. Dari Bu Sumarti saking Mayong nyuwun gending bojo loro prau layar matur suwun saking putri ingkang amengku gati saking Mayong. Ayo. Anu putrinipun Bapak Sumani. Mak Cange. Dalem? Aku payu. Iki padha wae iki saking Mbak Sumarni. Mari. Lah iki jek apik ijo. Iki ijo jek apik iki klawuk. Oh iya, ora apa-apa. Ora ngono iki mah bar kena awulayan gitu. Ora apa-apa. Petel menawa nggih Wis milih. Bojo loro apa prau layar? Aku. Heeh. Apa ya? Prau layar. Oh, prau layar. Aja kesuwen. Apa ya penake kudune piye? Pokoke aja kesuwen. Aja kesuwen. Yang penting jangan lupa di-tap-tap layarnya. Alah kok tap-tap ae wis. Ayo. Ayo. Aja kesuwen. Yo!
matur nuwun nggih. Wes matur nuwun Nduk Fitri. Heeh.